Derek terus kok nggih. Nah, kita sudah sampai di sini ya. Ini desa apa jenenge? Wah, ini sudah sampai sini ternyata tuh. Rombongan takziah. Jadi di sini itu di wilayah Dusun Dungkrong Samigaluh, Kulon Progo, Yogyakarta. Nah, ini kepala dukuh Dungkrong. Layang-layang nongkono. Enggak gitu. Pak. Iya, monggo. Derek terus kok nggih. Pak. Anak Riki sing ngedon niku ya jan suwe karang wong Riki gede. Nek dol kali mbok 35 barang wonten. Deretane Madura kuwi. Yo Pak Lurah ya kon nge-share. Pak Edi. Ya. Oh, dadi Dungkrong iku mergane riyen nonton kedunge. Saiki kita sing mboten. Saniki ya mung sak menten maling. Tapi tesih wonten toyan. Tasih. Urugan waktu-waktu niku lah. Nggih. Wis retek. Tinggi napa saniki? Nggih, nggih nganu niku bendungan dibendung niku karang tak nganu peler ini tak kegoh kontal nganune Tesih napa tak gak. Napa tesih digunakake warga napa mboten? Toyane mutase. Kangge sehari-hari napa di perairan? Nggih, nganu sawah. Oh, ngoten. Berarti ngetok terus Pak niki. Niku saling ngelaken. Oh, nek terang rong dina niku bening kaline niku. Karena barengan Pak. iya. Hah? Karena barengan enggak motor dhewe aku. Aku yang nggak montor santai. Ana yang ngopit nonton ana santai. Cepet kok Yan. Setengah jam Amerika man. Nggih. Rombongan Mas Agus wis yen pamit. Pada Pak Agus. Nggih, Pak. Iki aku karo Mas Kelik mau. Ngarep gurine ya ora banter-banter indik-indik. Iya lah, ora kenal mandek. Ini daerahnya sudah mulai naik-naik gunung. Tapi mah adem ya. Guys, mengisor jurang.
Aneh nek ora melu sampe Ya, idem kok. Iya tuh beduka wis nyuwun pamit. Ini rombongan itu. Ya, ya. Bareng. Pak nyuwun sewu niku rombongane sampun nyuwun pamit terus nggih. Ini bareng aku wae kok. Nyuwun pamit nggih. Baik, nuwun. Nggih, Sami-sami. Sikit ya. Peralatan yang kamu kono kuwi hiburan. Sik sinten? Warsito. Iki ade Pak Warsito. Warsito iki menotane nang Sidial. Oh, Iki ade. Mbak Umi barang. Itu lho. Dan jadi mana? Wis sinten, Mbak? Sendiri. Wah, ya kendel. Ini kancane do rombongan. Kula yo mengge montoran niku ya wis. Nggih, monggo sekecakaken. Oke. Kancane kaya kancane. Itu sih ten ngan wau. Kita sudah saya mau pulang dulu. Parkirnya di sini. Ada apa mobil lirang kijang kae. Nah. Sak rombongan. Wah, coba tenang. Oke teman-teman, sekian dulu videonya. Ya di Jumrong Sanika Lokal. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.